Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Inna lillahi wa inna ilaihi roji'un. Sampunilar Ananda Slamet bin Takmin, warga Kampung Tirang. Umur 6 tahun, nilar wau sonten jam sekawan kali doso. Senatipun badan dikubur jam 6:30 dalu meniki teng kuburan Kampung Tirang. Keluarga ingkang ditinggal almarhum Bapak Takmin lan Ibuning. Mekaten moro lelayu, matur nuwun. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sama dengan apa? Yang lagi kelingan karo si Slamet. Iya mas, si Slamet meriangnya tambah rekaruan. Panasnya dur nemen. Wis dobati ya, panasnya remudun-mudun. Mau manene nembeng gawe nyabrang Slamet maring dokter. Tapi kenya kuwe wis telat. Dudu kuwe. Nyun lagi galingan karo Slamet. Waktu Slamet diganyam midaning almarhum bapane. Waktu kuwe gara-gara ne si Slamet nyeluk tuku layangan. Tapi tadi bapaknya malah diganyang. Oleh ngomong, gua apa sih, Mat? Layangan. Mula kagunane. Domongi kayak ku ya, bocah. Nangis. Melayu mene. Karo nyeluk di kawek na layangan. Mungkin Slamet ora gelemangan. Nginum. Pokoknya saya durung ini duit layangan. Akhirnya tak gawe kena layangan. Tapi kan sawise layangannya dadi. Slamet malah ora gelem ngulukna layangan kuwi.
layangan gue mau dituduh-tuduh neto karo kanca-kancane. Maring dibae Slamet dituduh-tuduh layangan gue tok karo kancane. Nanti kan bapaknya jengkelan. Soalnya Slamet kongkon ngaji, malah ora gelem mangkat. Ben waktu gaweane mung dituduh-tuduh layangan gue tok. Yo ngarane piput, seneng mas. Iya ya Tia. Bocah pancen kadang lucu ya Ti. Ti. Itu mas. Kon durung pengen duwe anak. Dilat maning ke dewek tua. Tulipan mati. Mbuh kue kon tuli. Panjang tuli. Anggir dewek koran duwe anak. Engko uripe dewek bakal ditinggal dewekan. Tulilah kah keturunan sih bisa dibanggakan laut. Angger yang mati tulis sih. Kompet bojongan nih. Mas, lah sampean den ngomong kaya kowe sih. Ngomong ka seneng sing ora-ora. Nyong ngerti arae. Sampean kudu ngerti yo. Nyong ki ora kepengin duwe anak. Tuling ko rupi kaya dewe kaya kiye. Pokon kapiran, Mas. Angger kaya kita pada bayi sampean pen ngubur anaknya dewek kok. Permisi. Madu sisi inten, Pak. Kami petugas sensus dari kantor kecamatan mau mendata keluarga ini untuk kebutuhan pilkada. Napa, Ti? Tugas sensus, Mas. Monggo, Pak. Pinarak, Pak. Sudah. Monggo. Nama sampean siapa? Kanti, Pak. Nama lengkap? Kanti Sukanti. Tempat lahir. Terus saya tiang sepukulo ta, kulo lahir teng Tampah. Tempat tanggal lahir. Oh, kulo lahir teng Tegal, tanggal 6 Mei tahun 7 doso. Pekerjaannya? Kulo ngurusi griyo, Pak. Ibu rumah tangga maksudnya. Nggih. Nama suami sampean siapa? Turah. Nama lengkapnya? Turah Mawon. Tempat tanggal lahir? Tegal, tanggal sekawan Oktober tahun swidak pitu, Pak. Terus pekerjaannya apa? Ngurusi pelelangan iku, Pak. Karyawan swasta maksudnya? Nggih. Terus ada siapa lagi di sini? Orang tua, anak, mantu? Mboten wonten mung kula kali bojone kula tok. Ya sudah, permisi. Sekedap, Pak, Pak. Nderek taken, Pak. Teng mriki kan sering didatang ya, Pak. Saben badhe wonten pilkada. Dijanjeni badhe diparingi listrik, badhe diparingi toya bersih wonten napa. Tapi ngantos mriki mboten wonten jebabule padane. Iku pripun iku, Pak? Saya tidak tahu, itu bukan kerjaan saya. Banyune wis tekales. Wis, Pak.
Ya wes, hati-hati ya. Iya, Pak. Hati-hati, Gung. Keh. Kowe anggar wis rampung. Ya, gawa meneh-maning. Nggih, Pak. Mandi si banyu. Keh. Anggo sepatu ya kenal. Sepatunya kan nomor pira? Cukup, Pak. Mboten nate tumbas sepatu. Tur. Juragan Darsa mau ngomong. Kowan mulai saiki ora samari palelangan ya. Kowan, keh. Mulai saiki jaga balongan baik. Karo jaga kampung, ya. Bisa nyewingi orang ngomong. Juragan Darso, mau pan meneh langsung. Kau nangar orang ngandel, kayak mana? Takon dewek, ya. Ya wis kan, subun. Ya. Nyung tak ngenteni nang balongan baik. Gung! Dapat, gedean. Dan ini sebalik, Mas. Iya, Tik. Nyong Miki kas ketemu si Pak Ken. Pak Ken ngomong. Jadi Juragan Darso ngongkon nyong orosanya begawin yang pelelangan maning. Tapi ngongkon jagani tambak baik. Atau jagani kampung tirang. Terli, nganti kapan, Mas? Ya mbuh, nganti kapan. Jadi ini tangko Juragan Darso pan mene dewet, pan jelas nak kabeh. Nyong komangan neng omah bayi mesti indah kono rosah gak maring balongan. Iya Mas. Keh, konta wong wadon, pegawainya ya beres-beres omah, ngurus bocah, masak, temandang, nampani duit, mentang, nyoh. Pijara urus-urus pegawainya wong lanang, eh? Emangnya sampai ke putu nih Mardi ya, apa, he? Si orang nyebut gawe, duitnya mama-mama, bro? Duitnya sehaha? Apa sih ini masak? Ya lah kan duitnya ngotong kepanan, ngerti? Gawainya cuma kur mendem, tak? Eh? Untuk kutik nomor, durung bayarnya si laporan sampai ke main wadon, ngerti? Elingo wis tua, anaknya si cilik. Wong lanang geget-geget, lah gak tau jawabnya. Cangkem aja, dua barang kayak gue, eh? Kon ke mesti ne eling, kon ke sapa? Eling, nyong ke sapa? Nyong ke sapa? Eling, tapi lebih nyong ke tapi lebih. Wang lanang bisa ni cuma nempeling tak? Sabar dek, sabar. So, waduh, nurut ke wong lanang. Sabar, tenang dek. Tur, kon harus semelu-melu. Ke urusan rumah tangga ni nyong, semingkir. Ya. Semingkir singa ya. Nyong tak semingkir. Tapi kon tenang tu liat dek, sing tenang. Kedileng anake kon ke wedin, dileng wong tuane pada tukaran. Ki bojone kon lagi meteng udah. Heh, ben sampean ki lagi tanggungan. Pateni benyong ke sing pateni nyong. Wis. Pateni nyong. Wis. Wong wadon lastrek. Wis. Wis tremu. Wis dah. Pateni benyong. Wis. Pateni nyong. Wis. Heh. Pateni nyong. Wis. Mlebu. Mlebu. Su. Wanan kon ya. Wis dah, lunga dek. Lunga dek. Su. Wong wadon angel lunga. Turane. Lunga. Pada sing hati-hati ya. Dora, kan seregep temen kok. Is, sebenarnya kan bisa gawe kayak gini ya. Bisa ini orang didol baik, Dora. Nah, tembikin mawon pun kata sing rusak kan. Oh. Enggih. Kayak waktu balongan itu pun ageng-ageng kan.
kulan ngajeng pun saged panen sing balongan teng kidul mriko. Nah, sing teng kulon mriko ya kinten-kinten kali wulan mali lah gen pun saged panen. Ya syukurlah. Nggih. Kon butuh apa maning? Go bantu pegawai nek kon nang balongan. Pun cekap sedoyo gen. Temenan. Temenan. Bojone kon piwin? Waras. Waras gen. Malah saniki tambah seneng. Soale saniki kula ampun gampil dipadosi. Kan. Kita harus ketemu sama warga yang lain kan. Iya, iya. Oke. Adong kon pancen ora butuh apa-apa maning. Nyong tak mubeng-mubeng to lihat. Oh, nggih, Kang. Monggo. Eh. Apa kon melu sisan bae? Endah ora jongkok terus ngene. Niki dereng rampung sih, Kang. Wis gampang. Kau bisa diterus nangis, suko. Mari kan. Wis yuk kakian, sek. Cepat. Gih kan. Dar. Andar. Gih juragan. Kono. Pipin, wedhuse pada bergas apa? Nggih, saya juragan. Malah badhe kaji tahun niki makanya saged disajes to yo. Oh ya syukur. Ki ana sing paniti pedus maning, kon ngangkir ngeragati. Saged. Saged sinten? Pak Imam. Oh, Pak Imam bendahara koperasi. Ah ya bener. Kang, Pak Imam masih mau nit kambing kan? Masih kan. Masih. Ya, kon juga dewek langsung ya. Nggih, ngenjang kula pendet. Nggih. Kon butuh apa maning? Nggo ngragati pegawene kon ki. Sampun cekap juragan. Wis temenan. Nggih, saya itu sampun cekap. Ya wis ngono bae. Lamun kon butuh apa-apa maning, kandhepe karo nyong, aja sini-sini ya. Nggih. Lamun ora ketemu nyong, mari pakel atau siturah. Nggih. Nggih. Ya. Terus nuwun sregan, nuwun. Ya. Lis, Sulis. Nggih, Pak. Mbak kon lagi turu? Nggih. Oh. Nggih. Matur suwun nggih, Pak. Nah, ya. Genau sing kiyang ya. Nggih. Kelis. Ana buku. Anggo nulis. Ya. Nggih, matur suwun. Ya. Wis ya? Nggih. Lis, kenan lho manyong Lis ngulawu ya. Matur suwun, Bu. Rom. Juragan Darso. Jadah kana? Lah, dereng wangsul kan. Teng pelelangan mboten wonten. Ada kan? Saya nggak lihat kan. Iya, kayak wong sering ujuk-ujuk hilang. Apalagi mocok ya? Gih, mau menawi kan? Awet minggu tak sama tak alingakan, yang awan kayak nyampe damel. Malam buat titer, utak utik nomor terus. Kulo badai babaran, rojingnya badai sekolah. Bapaknya malam mendem-mendeman tok kayak-kayak. Jalan kados nopo nih kalau kata kejobe. Nianta, anak tangguan liane. Turah, tolong ya, dipastikna adung keluarga kene kayak ayam kape. Nggih. Lamun anak sing resulah secul bae, kon tambah gede bae. Langsung. Nggih. Tapi gak masalah gede, kanda karanya. Nggih. Atau sepakai. Nggih. Kek, anggaran simbri yang maning, dikumulah bae, ngonya tak undang dokter ya. Iya, Ken.
Ben nyong bae pasti nganter. Iya wis. Yak, tangi. Yak. Sepuraimu bangsat. Rai motor. Rai mu pandelani bojone nyong sing durakakae, eh? Pandelani bojone nyong sing romil. Kan ngerti lah. Mau esok ya. Nyong lagi kepengin-kepengin. Madedeng sampai kayak cengkale bocah sunat. Dabeke malah gede-gede. Campongi maning. Dabeke ngongkol nyong nyambut gawe. Gara-gara nipi ketemu si Ila. Wedone Darso. Ketemu nekoro si Jadak. Lanange jagat. Ya hero. Belas enak kaya si Darso. Wisara bisa ngaceng. Masakan reang dan balik. Remo. Remo. Remo kek. Nyaman di kemaning dia su. Balik. Nyang orang mendem kaya. Kita yang gili ini kan dibelang-jebelang temen orang rata. Rom! Rom, Rom! Om. Rom! Rom! Jadi kawan maning yang binyong. Ji! Oji! Mas, nyong ya, mau maring pasar, ketemu karo bojone Darso, Mas, di Ilah. Dheweke njaluk dibatiri belanja. Nyong malah ditokokna daster ke. Jare ta pentolan maring omahe dhewek, tapi ora kaur-kaur. Sampeyan ngerti, Mas, saiki si Ilah, ayune por. Awake singset, kulite kuning, wis kaya kowe mambune wangi maning. Ayong ora pantes-pantes atan manjing pasar. Wong tak jaraki mlaku nang mburine dheweke 5 meter. Bi mambune ora ilang-ilang, Mas. Padahal liwati bakul-bakul iwak. Tapi mambune semripi bae.
Iya wis. Engko kontak toko kenal ngawangi sing kaya kene ilah. Wangine wangi apa? Kembang apa buah? Ilah, ngawangi temar dia. Orang andel ya. Eh, Tir. Nyong jaluk pangapurane ya. Bukan wingin nyong ngomongnya delaweran, kejar-kejar ora karuan. Ora. Oh, ah, ya syukurlah. Jadi ora pada krungu kabeh ya. Ya. Ya kadang kala memang nyong iri karo Darso. Wis oleh bojone ayu. Ya. Wong ora rewel, dunyane ya mambra-mambra. Ya jelas bae si Darso dadi anteng. Kan njaba bae si Darso kaya citing-citing kaya landasi. Padahal kon ngerti. Angger nang omah si Darso kaya kerupuk dikumbanyu, mlempem. Sih, bisane kon ngerti. Ilahe dewek sing cerita maring nyong. Ki kon nganggo gula ora, Dek? Ora usah. Pahit bae. Yan den banger nyong bojone kaya ilah ya. Ya ora beda karo si Darso. Dadi wong meneng. Ter, konten dian bayarannya dian wis gede ya saiki ya. Ya cukup baik. Cukup keprimen maksudnya. Gih dinung tuli. Wis soalnya duitnya orang go reka-reka. Iya ya ter. Nyong dewek. Kayung rada sekres. Sik ngapa? Lah kon kan ngerti yo ya. Nyong kerja wis welasan taun. Eh? Tapi asile ya tetep samono. Eh? Welasan taun kenyong tetep dadi kuli terus. Mbok ya ada di mandor satitik mboran. Lah kasih pakel bocah sing mlebu wingi-wingi 3 taun wis dadi wong kepercayaane si Darso. Malah saiki dheweke kae duwe omah magrong-magrong nang perumahan. Jerene wong-wong tah wong pakel sekolah. Tapi ya dudu kaya aku lah. Orang masalah sekolah apa orang sekolahnya dhuwur apa sekolahnya langsar duduk kaya kowe sebabe kowe si Darso ki goblok gelem dibodoh pakel gelem ditipu pakel maksudnya kon kepriben ya kon ngerti belah kaya aturan-aturan kae sing gawe kowe pakel. Lah ana bati luwe ya mlebu nang sake pakel. Adil kan ngerti. Sewa omah ki pira? Ngerti bleh.
Jar aku tak kaya kue lumrah hodak. Wong dewek uripe ya nang dhuwur lemahe juragan Darso. Ya apa karepe kae sing gawe aturan no pan motong pira. Si untung awak dewek diwehi pegawean dan juragan Darso. Untung keprimen. Mestine ke si Darso ke sing untung. Nyong dewek gelem nyambet gawe karo deweke. Coba anggar nyong kalo kawan kira gelem nyambet gawe wong-wong kabel ora gelem nyambet gawe nang Darso. Terus deweke pan ngopeni siapa? Eh? Tuyul kawan kerja. Ora bisa kaya ku. Tulis ngarani kilemah-kilemah Darso siapa? Eh, kaya lemah Darso kaya nang anaknya, aduh. Kita lemah-lemah timbul loh, dekene pemerintah. Lah ke ujuk-ujuk, wong tuane Darso ngecupi, terus suwe-suwe. Ya, kerasan duwe ini. Ketemu pirang perkara ku, nganggo utak belah kaya ku. Eh? Lah semono kuwe, eh si pakel ki ngerti jaban jerone diputer di otak-atik sing dadekaken Darso ki nurut jirut kaya kebo dicocok congore kae maning dibaya gelem Gung, bayi ini nang dekung. Sampun dikubur tuh ora pak? Kubur tuh ora. Tinggi. Panggonan kia sekit dari buangan mayit tok. Tur, pisane dikubur, kan mandi bersandisit. Lah wong wis dadi batang. Mambune mebrang-brang-brang-brang kaya kiye nang kudune dikubur komprimen. Pak, siapa yang pertama kali menemukan mayat bayi ini? Kulo, Pak. Maaf, Pak. Bisa tolong jelaskan kronologi penemuan mayat bayi ini? Iya, kaya ki, Mas. Ki mau si Turah ki lagi mlaku-mlaku keliling kampung. Eh, dheweke ambu-ambunen bacin. Terus digoleti. Jebul weru dheweke krambul-krambul ki mayite bayi. Direk dening dheweke digawa meneh dikubur. Bener lo ya? Hah? Bapak, kejadian seperti ini kan seringkali terjadi di kampung ini, Pak. Bagaimana upaya warga agar hal ini tidak terjadi kembali, Bapak? Upaya? Upaya kepriman? Sampean ka anggar takon maha-maha nemen sih yuk. Ana takon upaya napa? Wong kaya kiki wis biasa neng kene. Ketemu mayit, direok, dikubur, uwisa. Hah? Kah? Ah, kah, dileng kah. Polisi ya lodet-lodet mene. Muter-muter mene terus ya. Laka pengaruh apa-apa. Hah? Baik, terima ya. Kasih Pak Turah. Kami akan memproses lebih lanjut. Tinggal. Maaf, sudah mengganggu waktu Anda. Gih, gih. Yuk kita cek sana. Terima kasih Pak. Sama-sama Pak. Atas informasinya. Dan setelah patroli ini besok maning anggen nemu apa-apa maning sing aneh maning laporan tuli Turah aja kiri-kiri dikubur atau dibuang nggih nggih eben ana bukti dan eben ana sing diperiksa nggih nggih kan kan nyuwun sewu kan kula nyuwun wekdal sekedhap oh bisa bisa nggih niki lho kan soal pedamelane kula pegawane kon kenapa niku lho kan pedamelan niku lho kan pancene namung mubeng-mubeng kampung mriki mawon kan nanging
resiko ini tambah ageng. Maksud kulo nek sakit upai kulo ditambah malih kan. Oh, masalah upah. Okay. Masalah upah kono rasa khawatir. Nyong pan ngundak nek ora kaya biasane. Okay, kan. Sementing kon nyambet gawe ini sing tak-tak ya. Nggih, nggih. Nggih kulo kan pun nyambet damel panjenengan pun lami kan. Jenengan nggih sampun ngertos keluargane kulo pripun. Nggih. Kan kan. Mumpung di sini kan. Sebaiknya kita periksa jalur pipa air yang kita bangun kan. Oh, bisa bisa bisa. Nah, sebentar ya. Bapak, Ibu, apa urusan dengan saya sudah selesai? Kalau sudah selesai, saya mohon izin mau keliling-keliling kampung. Kalau bapak-bapak mau pergi, silahkan. Kalau mau tinggal di sini, silahkan. Kalau mau pergi nanti, diantarkan oleh Turah. Ya. Turah, tolong patiri ya. Gih. Itu Bos Jondong ya. Bagaimana realisasi dari permajaan kampung? Kon lagi genau dari tukang lamun. Apakah reklamasi pantai itu jadi? Sejauh ini masih alot di dewan kan. Masih banyak pertimbangan dan tukar pendapat kan. Jangan dipikirkan kan. Tur, dirambungna ya. Pandigong esok. Iya kan. Ya wis, tar langsung ya. Iya. Kemarin kau dek. Iya. Dek, tolong dengan ebet. Iya. Dek. Anggur sepragat, kau kemarin kau dek ya. Keh, nangkana keh beras, pating puntrah. Moh, nyongnya siaknya pegawaian. Nyong kan is ngomong, anggur sepragat. Anggur sepragat yang nyong sungkan. Mana lu ruang liane? Dek. Kau lagi kenapa? Nyong ngongkon-kongon kue, orang gue nyong, tapi yang gue suka behe, ngerti? Alah, wong beras paling-paling beras koredan, aja jakoi beras colongan maning. Dak, kau kena masalah apa sih? Masalah nyong ya karo kon. Kon iri karo nyong? Kon bangsat. Dek, deh, kawan kue, SDP orang lulus, nyong sarjana, aja dipadakna, arti? Tapi nyong kan sorarane orang tau nyolong, orang tau mbodoni wong pirang-pirang kaya remu. Dek, deh, pengasane, nyong orang ngerti apa, anggar kawan kue demenan karo si ilah, eh? Perangasane ya kue, kono orang bocone anak bocone kawan, Wis kan. Kono kerimu. Wis. Orang sang gawa-gawa anak bocone nyong. Wis tak. Sundan. Dak, anggar kono orang senang keronyong. Kono lilu ngamana? Asing aduh, meret selawase. Sika. Gimana kum? Nyong kiawi cilik bocone kene. Delepong yang nang kene saben dina. Bisa lenyong sing dikongon meret, mesti neremu kaya sing meret. Meret, meret si kakene. Or sing meret. Orang secara-cara uri penyong kabe. Pasuk dan, parset. Bonyok. Dek, kon mana tak sama wani mana, Meret sing aduh. Cocote. Wistak. Remu, pakenyong. Remu, bel, remu. Remu. Siapa tiba nengkola? Iben, Mbak. Iben, Mbak. Minyak lis. Dar,
kenyang pan ngomong karo kon, tapi kon dinggo utek ya, dinggo sing temenanan, dipikir. Eh, kon kan saben dina ya ngopeni weduse kan. Ngadusi weduse, ngen pakan weduse, sampe buang tai mendile. Kon ngerti bile, wedus ki angger didol regane pira ndelang. Terus kon oleh bagian pira? Loke. Darso sing ngongkang-ngongkang to kaya kaya oleh bagian ake. Kowe ta lumrah hodak. Juragan darso sing modali. Lumrah keprimen. Lumrah waduh ke. Angger ngomong ke senak boyo ketok. Ya ora lumrah. Lah kon kan kruwal-kruwal gedebak-gedebuk saben dina nang kandang wedhus, eh? Sampai wong-wong ki ngarani kon ki kandar wedhus. Yeh, Dad. Daripada kon ngomong ora genah kaya kowe, ngomong alur ngidul langkah artine. Lu api kon nyambut gawe, Dad. Turu duit. Ujune kon kan dalat maning babaran. Kita nyong tukar pikir karo kon, endak kon melek. Endak kon ora dibodoni terus-terusan, dan isi pakel karo Darso. Kon ki wong waras. Wis aja kegawa dadi wong ora waras. Shh, hati-hati, Dad. Hati-hati. Hati-hati keprimen. Eh? Ki durung rampung ngomongnya. Hati-hati keprimen maksudnya. Sadulur, sadulur. Mana pada metu? Yeh, mana marani? Si Jadak pan ngomong. Duit sing yang sampean ke mau oleh, kue duduk pecingan cuma-cuma sekadar so. Duduk, apa mani sodako, apa infake darso, eh? Kue duit mau, kue duit bagian sampean kabeh, sebabe sampean kabeh nyambet gawe. Dadi kue upai, ya? Ngerti bila? Tapi bisa nenang si pakel ke diputer, kaya-kaya nyong sampean kabeh iki ngemis maring Darso. Asundian. Unyuk kasih pakel. Pakel ke siapa sih? Eh? Pakel ke siapa ndelem? Wong ngendi? Hah? Eh? Bisa nek dheweke cawe-cawe uripe nyong sampean kabeh. Menangi pirang perkara dheweke. Asua. Pak Jedek, sampean mung iritok dian. Sikah, kon bocah cilik, ngerti apa? Ora melu-melu ngomong. Nguyuhe bedurung lempeng, aja-aja kon kena akal-akalane dening si pakel kon. Balik mana, adus. Kon kenang apa? Eh, mingsek-mingsek bae kaya kowe. Angger ana masalah ki ngomong. Dadi nyong ngerti masalahe apa. Ngomong, Deleng. Eh, ngomong apa? Mas. Sampai ni temenan. Jare siapa? Siapa sih ngomong? Tur! Tur! Mentor kamu! Mentor! Remu kan rusak rumah tangga ini nyong ya bangsa nyong. Nyong kan sih ngomong, kan orang secawe-cawe rumah tangga ini nyong. Bangsat kon, asak ilang. Tenang dingin, Dek, tenang. Dek, Dek, Eling, Dek, Eling. Ora usah melu-melu. Nyong kan isi ngomong. Ono rasa turut campur keluarga nyong. So. Dudu nyong, Dek. Dudu nyong. So, Dek. So, Dek. Sup! So.
Bae Sulis durung waras nemen priyangi ya, Dik. Jadi tangga esok ana dokter men. Kamu sudah tahu gambar-gambar Sulis? Tuh. Sulis ke? Gambarnya pinter, Ti. Jadi orang mau pinter nulis, toh. Gambar-gambarnya ya apik. Akhirnya gambar-gambarnya keluarga nih. Jadi anak bapaknya, anak ibunya, anak baik, anak bocah cilik, wadon. Kata nemen angger, Sulis kewis kangen nemen karo keluarga ini ya. Kayak ngapa kangen nih Sulis maring keluarga ini bisa ngumpul maning ya. Ya mendingan setahun durung tau ketemu. Apa Sulis karo mbae manggon tuli nang kene ya, Tia? Dah, daripada kon bolak-balik mana sih, Ti? Lu ya api anggar Sulis manggon tuli nang kene karo mbae. Iya. Tuli endah omake tambah rame, Ti. Eh? Pipin. Ge, Mas. Wong nyong urip kaya kini gelem terima kaya. Urip kur cukup nggo wong loro antuk nyong nurut Mas karo sampean. Tapi kena nger sampean penambahi uang maning nang omah kiye. Nyong sungkan ya. Molah. Soalnya nger nyong karo sampean penlunga sing kampung kiye ta ya mbo. Sih, tungku lalunga ana pada. Lah wong sampean wis kepenak nang kene urip wis nyaman ya. Wis ayem. Nyong ki ora kepengin sampean kaya si jodok kae. Uripe bendine isine masalah tok. Sampean kelingan bele ndelen. Kelingan bele. Waktu si jodoh kae durung duwe anak, pan duwe kapal malah lagi bangun omah napa ya. Tapi bareng duwe anak. Sampean weruh dhewek kok ya. Iye perkarane dudu soal duwe anak, Dik. Tulik kuwi terjedhek kok dudu nyong. Lo kan nyong dipadak anak karo jodoh. Ya sejen lah. Iya sejen, wonge. Tapi kan juragannya kan pada, juragan Barso. Dad. Tur. Jaga sing temenanan kampung kiye. Bakale penanan rut gedean. Sabar remu. Darso, nyong kiaron de masalah korokon. Nyong butuh si pakel dilarak gawa menek. Manung sakepan materi bojok oranake nyong. Larak seki, adepi si jadak. Bentak adek tenggok ke sisong. Eh, rongok nang disit. Rongok nak. Gurung karuan pakel sing lakoni. Aja kiri-kiri nuduh. Kon sing kudu ning rongokna. Nyong kan wis welasan taun kerja karo kon, tapi ndi hasilnya? Omah benyong ora gableg,
nyong wong melarat jirat gendong pejaratan. Apa kon iki mikir? Tapi bisane maning si pakel konyah nyok nyah nyok. Kon ngerti apa masalah pakel? Lah kon kerjane kur utak-utik nomer, bedigasan, mendem, kerja pakrak ora. Pakel tangga go utek kok. Kowe tawong karena kon kia seneng karo si pakel. Jadi kon benak kasih. Maring nyong karo si pakel, eh? Apa dume nyong karo sekolah apa primen? Meneng kon. Meneng. Remu sing kudune meneng. Hah? Gong. Tiga lunga. Aja dikogoni wong compong. Remu bebangsat. Darso. Yeh, lemah kia dudu lemah keluargamu. Nyong kabeh ning kene iki dudu babu-babu neraimu. Hah? Rumangsamu nyong kabeh iki bakal mati apa angger lakeremu. Suk ngono. Gong. Ngomong mari pakel. Mulai saiki ora sang ngirim apa-apa maning-maning kampung tirang. Dindek kabeh. Nggih, juragan. Sampeyan ki ora mikir wong liya. Darso karo pakel ki bisa gawe awake dhewek mlarat kanthi sumur-umur. Ngerti belum? Terus nasibnya kau pun coba capai men kok? Allah. Pikir. Buat teman nyacak di leng-leng kayak ngapa? Tor. Kon ben belani nyong apa belani Darso karo pakel, eh? Nyong ngerti. Kon ora pengen urip kayak gini terus so ya, eh? Kon ngerti apa maring urip penyong dek? Eh? Siapa sing petintang-petinting, Len? Siapa sebenarnya sing pengin disubya-subya? Juragan Darso? Apa kawan? Kawan ngerti, udah. Sing urip nang kampung kia duduk kawan tok. Angger mikir juragan Darso ora terima karo kelakuane kon. Terus juragan Darso nutup kampung kia. Uripe kawan. Nyong. Karo uripe wong kene kabeh paling kepriben Den. Eh? Rongokna ya, Den. Kowen saiki cepet-cepet ngrampungna masalah kie. Dewe kan baik. Rosah ngecek-ngecek wong liya. Dan ini ya kie.
Tik, nyontak nyebrang tuli ya, Tik. Tik. Kripen, kripen. Nyontak nyebrang tuli. Si apa, Mas? Si Jadek mengi ora bali. Ya wis, Mas. Hati-hati ya, Mas ya. Iya. Kawan mah nang omah ya, Mas. Iya, nang omah. Oh iya, Mas. Mas, daharin ya. Mas, warbo. Tawau-awau. Wiki ya, mas, mami. Dahar maling ya. Pasangnya si warbo, sayang. Dahar maling. Mas, aku malah nula. Pasangnya si warbo itu nula. Saya si kecil pasangnya. Lu memang nganu si warbo. Ya. Cik. Segalanya dipangan no, dilengna bayi kayak kue, dipangan secul buat apa? Biar orang masuk angin no, ye, mangan, mangan, pucuk angin nemen gue mangan sih, kaya mangan. Kon gung. Ku wis disik solare.
Mana Gung? Mana? Rom? Eh, Tur, kenapa Tur? Si Jadak nang buen. Si, pun mesak kok nyolong? Ora, mengikas gelut karo pakel. Dadi dapat dabae arep me si Jadak dilebokna tuli nang buen. Tapi ora apa-apa, Kak. Seneng omon mesak kae. Wis ora-ora luru duit, ana si makani nang kana. Ya wis, Rom, nyong tak balik tuli ya. Kotor, jalan. Ti, nyong titip Uma ya. Ya, hati-hati ya, Rom. Suun ya, Ti. Iyo. Iyo. Bisa nih bojone nyong kalunga ora poyan ora apa ya tuh. Apa nyong keliru? Ya nyong sih ngrumangsani nganti seprene iki nyong durung bisa gawe senenge Roji. Durung bisa gawe bungae atine Roji. Durung kelakon ngejak Roji jalan-jalan. Durung kelakon ngejak Roji piknik. Ya kepriben maning wong bayaran saben dina ya samono-samono neto. Kerja welasan tahun bayarane kur cukup ngumbaduk tok. Telat maning gae si jabang bayi mbrojol.
Mbunyong bakal kelakon nemoni dheweke seneng apa ora. Padahal nyong kur njaluk hake nyong to. Tapi bisa si pakel ki gawe susah nemen kaya ki. Apa nyong keliru tur? Dia ntar waktu dia seki kayak bocah lagi seneng-seneng rasa bunga rumangsa bisa menang. Perkarane dudu menang kalah, Dad. Tapi carane pake luwih disenengi. Cara mbodoni wong, ora cara nyolong. Ayo gue. Les? Ya? Ya? Matur suwun nggih, Pak. Ya. Mbah, dina iki dokter ora bisa teka. Ora apa-apa, ora dokter kan dan wedus. Ya wis, nyong tak balik dulu ya. Les? Ya? Nyong tak balik dulu ya. Nggih, Pak. Hati-hati. Mbah, maaf tuli, Mbah. Allah. Iya kan aku emang mbak bareng. Aku wis warek mbak bahas emang. Mbak turun mangan.
saya gitu. Anak apa sih, Mas? Kebitakan itu. Ini. Iya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innalillahi wa inna ilaihi rajiun. Sampunilah Bapak Dadak bin Sayan, warga Kampung Tirang, umur 50 tahun, nilar wau enjang jam itu. Jenazipun badhe dikubur jam setunggal awan meniki teng kuburan Kampung Tirang. Keluarga ingkang ditinggal, Ibu Rum lan Ananda Roji. Mekaten waro lelayu. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.